Para sutresna budaya basa Jawi, sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Ernawati kanthi irah-irahan Gantung. Sore iku kahanan ngarep omah ora kaya biasane. Sampah plastik, watu lan sandangan padha pating selebar. Lek Dirja kang nduweni omah ora ana ing omah. Lawange pancen kebukak ananging blas ora ana wong. Omah suwung kono mau dadi pitakone tangga teparo. Kira-kira wis seminggunan ora kesaban wong. Kang Dirja ki nendi to yu? Pitakone Lek Daliman. Ora ngerti Kang, kawit dek emben blas ora ana wong ing omah. Semaure Yudarmi. Kabeh padha ngubengi omah Kang Suwung saperlu goleki keluargane Kang Dirja. Ananging tetep sepi, ora ana swara. Ora let suwe swara lawang Yani bocah wadon kang nembe wae lulus SMP uga anake Kang Dirja mlebu ngomah. Lho, awakmu saka ngendi, Nduk? Bapak karo mamakmu neng ngendi? Pitakone Yudarmi. Oh, aku saka nggone simbah, Lek. Nek wong tuaku, aku ora ngerti. Ora ngurus bapak lan mamakku. Semaurane Yani. Pancen bapak lan mamake bocah kono mau kerep anggone padudon. Anggone omah-omah pancen wis saumurane Yani. Nanging ana wae bab kang dadi padudon. Kawit cilik Yani ora tau ngrasakake katentreman anggone urip karo wong tuane. Yani dadi bocah isinan lan ora tau srawung marang tangga. Isin amarga ngrasakake tumindake wong tuane kang ora tau leren anggone padu. Wis seminggu iki Yani ora tau turu ngomah. Dheweke turu ing omahe simbahe. Yen Pak Dirja lan Bu Sirep wis 3 dinanan anggone ora ana ngomah. Saben isuk yen mangkat sekolah, Yani diboncengake kancane akrab, yaiku Dita. Nalika diboncengake, Yani cerita marang Dita kancane. Aku kesel banget, Dit. Curhate Yani marang Dita. Ngopo Jeyan? Wong kari bonceng kok kesel? Semaurane Dita. Mengko bali sekolah dolan ngomahku ya, Dit. Ge aku tak cerita. Ajakane Yani marang Dita. Yo, siap nek aku ki, semaurane Dita kang sajak nyelelek. Yani wis mumet banget anggone ngrasakake tumindake wong tuane arang bali. Ora peduli karo anake. Padha nuruti senenge dhewe-dhewe. Yen bali uga mung padu. Saben dina urusane ngomah saha sangu sekolah kudu njaluk simbahe. Bel wis muni wayahe Yani lan Dita mulih sekolah.
Bocah sakloron mau padha ana ing omahe Yani. Iki tali pramuka kok tok cantolake nggon mulu ki arep tok nggo apa Yan? Pitakoni Dita amarga reti tali pramuka pating klewer ana ing mulu. Arep tak nggo gawe bandulan, Dit. Semaurane Yani. Dita uga ora kaget amarga Yani duweni adi ponakan sing isih cilik sing senengane dolan ana ing omahe Yani. Lumrah yen gawe bandulan ing jero omah. Dit, sesuk nek aku sak wayah-wayah ora sekolah, kowe rasa goleki aku ya. Wis judeg tenan aku. Omongane Yani kang gawe kaget atine Dita. Kowe iki ngapa Je? Arep nang endi malah ngomong kaya ngono barang ki? Pitakone Dita kang sajak kaget. Yani susah lan bentoyong mumet anggone nglakoni urip. Duweni wong tuwa nanging ora tau diopeni lan ora tau digatekake. Yani nate duweni ngen-ngen yen dheweke lulus SMP ora nerusake sekolah. Biyen kepengin langsung kerja dadi TKW ana ing Hong Kong. Ananging simbahe kang tansah nggondheli lan mbujuki Yani nerusake anggone sekolah supaya besuke duweni nasib lan masa depan kang luwih apik saka wong tuane. Dita wis bali. Yani ana ing omah dhewean. Yu Darmi kang kapernah bulike mara ngomah. Nembe wae mbukak lawang banjur rada gumun karo molo ing omahe Yani. Tali pramuka tok gubet-gubetke ning molo ki tok nggo apa to Yan? Jan kaya bayi reka-reka gawe bandulan barang. Iki ana kunjungan panganen ya? Ya Lek, ben ana hiburane lah nang omah dhewe terus kok. Ya wis, matur nuwun Lek segone. Semaurane Yani. Lek Darmi banjur bali mulih. Yani bocah isinan kono mau mung duwel terus ana ing omah. Nate metu melu kumpul-kumpul karo tanggane. Nanging malah atine ora kepenak. Tangga tanggane padha grenang-greneng terus. Bengi iki Yani turu ngomah dhewe. Wis seminggu bapak lan mamake ora ana ing omah. Sepi tanpa hiburan apa-apa. Yani glibak-glibuk dhewe ana ing kasur. Sajak ora iso turu. Sinambi bola bali ndelengake HP kang dadi siji-siji hiburane. Yani banjur tangi benakake tali-tali kang dipasang ana ing molo kuwi. Nganti ora ngerti meneh jam pira anggone Yani mernah-mernahake tali. Esuk nalika wayah jam sekolah, Mbah Parti utawa simbahe Yani mara ngeteri sega lan sangu. Amarga ora kaya biasane, Yani esuk kuwi ora mara ngomah. Yani, putuku, tulung, tulung, tulung. Mbah Parti kaget amarga Yani gemantung ana molo alias nggantung. Tangga teparo kang krungu suarane Mbah Parti
padha mara ana ing omah. Awake Yani gemandul. Tali pramuka sing jarene arep kanggo bandulan mau jebule kanggo nggantung. Wong-wong padha mara tetangisan, ngrubung lan nenangake Mbah Parti. Ing meja sanding anggone Yani nggantung kono mau ana kertas kang isine tulisane Yani. Bapak karo Mama, aku njaluk ngapura, ora iso dadi anak sing apik, ora bisa gawe sampeyan seneng, ora iso gawe sampeyan tentrem. Aku wis ora kuat maneh, Mak. Seminggu wingi Pake ngomongake yen wis cerai karo Mama. Aku wis bingung yen Pake karo Mama cerai, aku arep melu sapa? Make, Pake, sampeyan wis cerai, wis golek bahagiane dhewe-dhewe. Aku wis ra bakal ngrepoti maneh. Make, tulung omongno Simbah ya. Matur nuwun wis ngrawat aku kawit cilik. Kabeh sedulur tangga lan uga kanca-kanca sekolahe padha mara tetangisan, pating jlerit. Yani, ya Allah, ora nyangka Yan. Yani kowe tega ninggal aku, Yan. Pangisane Dita kang ora bisa kabendung amarga dadi kanca cedhake Yani. Lek Darmi telepon Pak Dirjo lan Bu Sirep. Ora suwe sak mingkure ditelepon Pak Dirjo teka, banjur bengok, nangis lan nutuki sirahe dhewe. Nyawang anake tunggal mati gantung. Ora let suwe uga mamake Yani teka langsung bengok, njerit lan nggoser-nggoser ngerti anake siji-sijine mati. Ya Allah, Yani anakku, lelakon apa no nganti kowe ninggal mamakmu? Tetangisane Bu Sirep. Kabeh tangga ora peduli marang bapak lan mamake Yani. Amarga padha wis reti yen wong tuane pancen ora tau peduli, ora tau ngurusi Yani. Nganti mayite Yani dikubur babar blas, ora ana tangga sing nyedhak nenangake. Wong tuane karana wis padha mangkel karo tumindak, ora tau mulih, ora tau nggadekake anake, ora tau ngurusi butuhe anake. Kapok getun ki tiba mburi, ben do dirasakake dhewe. Yen wis kedadian kaya ngene, ujarane Lek Daliman kang sajak mangkel karo wong tuane Yani. Kabeh kanca lan tangga teparo sapungkurane mayit dikuburake padha isih tetangisan mesakake marang nasibe Yani. Karipta dening Ernawati. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Joko Lodang nomor 52 tanggal 7 Maret 2026 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun, matur nuwun, nuwun.